lillahi ta'ala wa limaqasidina al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Semaila hadratin Nabiyil Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa abaihi wa ummatihi wa dzurriyyatihi wa ikhwanihi minan nabiyyin wal mursalin wa alaikum wa ashabihi ajmain wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Al-Fatihah. Suma ila hadrati arwahi arba'atin a'immatin mustahidin wa muqallidin bin dini wa ilaha wal awliya'i wal ulama'in amirin aina makana min masyariqil ardi wa magharibiha bariha wa biladiha wa jibariha wa amdadiha uzuzun ila hadrati sayyidil qutbi rubani wal arif asmadani asyaih abdul qadir al-jilani wa syabana sanat syadiri radhiyallahu anhu majma'ina adallahu alaina min syafa'ati ma karamati fid dunya wal akhirah wa khususan Syekh Muhammad Hasbullah bin Sulaiman wa Syekh Muhammad Nawawi bin Umar al-Jabi nafa'ana bihima wa bi urumi ma fid darin. Al-Fatihah. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi urumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Fa iza arada mongko ing dalem nalikane ngarepake sapa wong asafara ing lelungan Wada'a mongko pamitan sapa wong al masjida ing Masjid Nabawi. Ini maksudnya Masjid Nabawi iki. Asy-syarifa kang mulya. Wa faralan agawe utawa nglakoni sapa wong mislama ing sepadane penggawean fa'ala kang wis nglakoni sapa wong awwalad duhuri ing dalem kawitane mlebu masjid wa sa'ala lan nyuwuna sapa wong Allah ing Allah ta'ala hale maulur sapa Allah alla yaj'ala ing yen to ora ndadekake sapa Allah hadza ing iki penggawean akhirul ahdi ing akhire mongso bi ziarati hadan nabi kelawan ziarah iki Kanjeng Nabi al-azami kang agung sallallahu alaihi wasallam. Khatimatun utawi iki iku pungkasan. Kitab Riyadul Badiah niki mulai dari khotimah sampai akhir niku isine akhlak nih. Kalih apa semacam doa terakhir dari mu'alif kitab niki. Dados Riyadul Badiah niku nggih sudah mencoba merangkum tiga ilmu dasar Islam, yaitu iman, Islam, dan ihsan. Nah ningali pembagian secara besar
ilmu agama Islam niku berdasarkan hadis Nabi yang menceritakan tentang hadirnya malaikat Jibril kepada Nabi. Itu memang yang ditanyakan kan mal iman, kemudian mal Islam dan mal ihsan. Iman, Islam dan Islam. Iman, Islam dan ihsan. Nah, iman ini menjadi ilmu tauhid atau nama lainnya usuluddin, atau nama kerennya lagi teologi. Teo itu Tuhan, logi itu ilmu tentang Tuhan. Nama lainnya itu banyak, ilmu tauhid, ilmu usuluddin, ilmu teologi. Kemudian Islam menjelma ilmu syariat fikih. Nggih. Makanya yang dibahas ini biasanya kan dimulai dari toharoh, bersuci. Kemudian diakhiri dengan nek mriki haji. Nggih ta? Nah ya, ziarah itu rangkaian dari haji. Kalau di Fathul Qorib niku nek mboten salah bab terakhirnya adalah tentang perbudakan. Nah, niki khotimatun sampai akhir niki ihsan tentang ilmu akhlak. Jadi kira-kira kalau kita gambarkan ajaran agama Islam itu pondasinya adalah ilmu tauhid, rukun iman itu gampangan ngaten niku, kemudian tembok-tembok rumah. Jadi kayak rumah ngaten niku. Pondasinya itu adalah rukun iman atau ilmu tauhid. Kemudian tembok-temboknya ini adalah Islam. Kemudian atapnya adalah apa? Ihsan. Apa nih? Dek. Jadi atapnya niku atapnya itu adalah ihsan. Tentu rumah itu nggak disebut rumah kalau atapnya nggak ada. Rumah nggak disebut rumah kalau nggak ada temboknya. Rumah nggak disebut rumah tidak ada pondasinya. Tiga-tiganya sama-sama penting. Atap penting, tembok niku ya penting, pondasi ini luweh-luweh nggih penting. Jadi akhlak ini harus menjadi napa? Salah satu perhatian kita. Maka kalau pembagian ilmu itu ada ilmu wajib, kemudian ilmu sunnah, mubah, makruh, haram ngoten lho. Jadi nggak ada dikotomi ilmu agama karo ilmu umum niku mestinya nggak ada. Niku sengaja dibuat oleh orang-orang Belanda agar orang Islam itu terkotak menjadi dua. Menekuni umum terus blas iso ngaji Al-Qur'an, menekuni agama terus sampai blas orang ngerti umum. Tidak ada pembagian ilmu agama kali ilmu umum niku. Jadi kalau kita kok ngikuti pembagian ilmu agama dan ilmu umum niku berarti kita itu masih terbawa dengan politik David Emperornya Belanda. Yang ada adalah ilmu niku nggih, ilmu fardu atau wajib niku, kemudian ilmu sunnah, mubah. Ya kita ngikuti kayak fikih niku. Nah, kemudian sing fardu ini kan ada fardu ain, ada fardu kifayah. Jadi tidak semua juga ngaji kitab kuning niki mangke pembahasannya termasuk fardu ain, tidak juga.
Nek sing terlalu detail ngaten niku sebetulnya juga fardu kifayah juga. Bahkan bisa jadi mubah juga. Ya ada juga ilmu haram. Kalau belajar ilmu cara menyantet orang niku berarti kan haram niku. Nggih ta? Mempelajari filsafat terlalu dalam niku ya bisa haram bisa makruh. Terus juga ada ilmu yang hukumnya mubah. Tentu mendalami rukun iman, rukun Islam, akhlak ngaten niki kategorinya adalah ilmu fardu ain. Termasuk ilmu akhlak niku. Jadi tidak hanya ilmu tauhid, ilmu fikih, ilmu akhlak niki juga termasuk ilmu sing hukumnya wajib ain, fardu ain. Nah, akhlak niku berarti hubungan dengan siapa? Hubungan dengan Khalik, pencipta. Kemudian hubungan dengan makhluk. Hubungan dengan makhluk niki berhubungan dengan Rasulullah. Berhubungan dengan orang yang lebih tua. Orang yang lebih tua niki masuk kategorinya adalah orang tua. Kemudian orang yang lebih tua umurnya, terus orang yang sak level, kemudian yang lebih muda. Terus nanti kalau kita perluas lagi ya tidak hanya dengan makhluk hidup, tidak hanya dengan manusia, tapi juga dengan makhluk yang lain yang kategori hidup, hewan, tumbuh-tumbuhan. Nah, ini masuk akhlak dulu niku. Lho jajal. Malah pembagian makhluk niku ada hidup dan ada makhluk hidup dan makhluk mati niku jane perlu kita definisi ulang niku asline cara kula. Kategori makhluk hidup niku pripun cobi? Apakah makhluk itu punya nyawa niku berarti hidup? Sing ora duwe nyawa niku berarti mati? Nggih. Terus batu niku lho apa termasuk makhluk mati niku? Sedangkan kalau kita perhatikan dari ayat Al-Quran itu kan semua, bahkan termasuk yang kita anggap benda mati itu juga bertasbih. Nah bertasbih itu loh apa juga masuk kategori hidup niku? Wong tentang roh saja kita masih tidak tahu. Roh yang dalam bahasa Indonesia kita sebut dengan nyawa niku loh. Metune nyawa ki piye jajal? Khatimatun utawi iki kupungkasan yang bagi seyogya liku lisyahsin kaduwe saben-saben awak-awak. Apa ayak sidayan tenjo sapa sahsun bijami'i amalihi kelawan sekabehane pira-pira amale sahsun wajhallahi ing ridhone Allah. Ini maknane ing ridhone Allah Ta'ala hale maulur sapa Allah fakot mongko blakane. Ampun dimanane wajahe Allah kok sing kritis mesti takon kok wajahe Allah. Setiap ngamal itu harus diniati mencari wajahnya Allah, malah bingung kok. Ya niki kan cara Al-Quran mono sesuatu yang ditakwil supaya mudah dipahami, maka oleh para ulama nggih dimanani ridhone Allah. Semua kegiatan kita itu harus diarahkan untuk beribadah, menghambakan diri pada Allah. Nah, menghambakan diri kepada Allah itu tujuannya apa? Wajhallah ay ridhallah, ridhallah. Oleh karena itu nek tenggen bahasane wong-wong torekoh nika nek arep
Salat niku biasanya kan mesti kon macane kok anta maksudi waridho kamatlubi nggih to. Anta maksudi engkau ya Allah, maksudi tujuanku. Waridho dan ridhomu, matlubi yang dicari. Anta maksudi waridho kamatlubi. Ini untuk mengingatkan bahwa ini suatu iki lho sedang menuju kepada Allah. Tujuannya Allah. Mencari ridhonya Allah. Bukan karena si A, bukan karena si B, bukan termasuk juga bukan karena ben rezeki ini lancar, ben payu rabi, ben ora. Tujuannya Allah. Memang di sini memang ada perbedaan pendapatnya, ada perbedaan pendapat. Ada juga yang berpendapat, loh ora apa-apa lho, tujuane kuwi hal-hal duniawi niku ora apa-apa. Nek sing ngaten niku. Yang saya mengatakan, loh enggak boleh, harus. Tujuannya semuanya ridhonya Allah. Alasannya nek wis ento ridhone Gusti Allah lho, apa sing mau karepne niku lho, wis diketahui oleh Allah. Di semua persoalan duniawi itu lho wis diketahui oleh Allah. Jadi kalau sudah mendapatkan ridhonya Allah, wis tahu hampir dipastikan itu akan juga terlewati. Artinya pasti juga akan dipenuhi oleh Allah. Sing beralasan bahwa niatnya cukup mencari ridho Allah. Ya cara Mbah Ghafur ya diniati duniawi ora apa-apa, nyatune ndonga kon njaluk karo Gusti Allah. Ya berarti kan njaluk sak karepe, termasuk njaluk masalah duniawi. Hutang lunas, payu rabi, lulus, mendapatkan rezeki yang banyak, ya ora apa-apa. Bahkan Mbah Ghafur maturi satu ritual, satu tujuan. Engko nek wis tercapai, nglakoni ritual neh kanggo satu tujuan lagi lho. Jadi perbedaan pendapat ulama seperti itu harus kita anggap sebagai sesuatu yang rahmat. Rahmat itu berarti bagi orang awam itu ada banyak pilihan. Multiple choice ngoten lho cara nggarap soal niku. Ada banyak pilihan, kowe tinggal milih sing ndi. Nek memang durung mantep nek hanya mendapatkan ridho Allah, ya silahkan saja dengan niat untuk tadi itu urusan keduniawian ini. Nah, Syekh Muhammad Hasbullah bin Sulaiman ini menganjurkan ayak sida bi jami'i a'malihi wajhallahi ta'ala faqat hatta yakuna, sehingga ana sapa sahas ana iku minal mukhlisina, setengah saking pira-pira wong kang ikhlas. Ikhlas niku murni hanya semata-mata Allah. Wa ila lan namun ora mukhlasin, ya fahuwa mongko utawi sahas iku min ahli riya, setengah saking wong-wong kang tukang pamer. Alladzina rupane ahlu riya, alladzina rupane wong akeh yal'abu kang gawe dolanan bihim kelawan ahlu riya sapa asyaitonu setan. Wala yajiduna lan ora bakal nemu sapa alladzina li a'malihim maring pira-pira ngamale, alladzina thawaban ing ganjaran yaumal kiamati ing dina kiamat. Ya tingkatane awake dhewe niki sik golek upah. Kira-kira ngaten nggih. Jaluk ganjaran niku kan ya golek upah ning asline. Lah apa enggak boleh, Pak? Loh, kalau enggak boleh mestinya di Al-Qur'an enggak ada. Wong nyatanya di Al-Qur'an itu banyak kok ayat-ayat yang semacam memberikan janji ngaten lho. Nek kowe kaya ngene maka mendapatkan pahala. Nek kamu begini, nah dalam hati juga seperti itu. Artinya berarti kan boleh.
Wa ayuh sinalan yento gawe bagus sapa sahas al muamalah ta ing pergaulan ma'ajami il khalqi sertane sekabehane makhluk fi jami'i umuri dunya ing dalam sekabehane pira-pira perkara dunya wa dini lan agama. Niki lho. Akhlak niki kan sampai ke situ, tidak hanya akhlak kepada khalik ya, tapi juga akhlak kepada makhluk. Liyakuna supaya ana sapa sahas ana iku salimal akibati wong kang slamet pungkasane idza lagi ing dalam nalikane tetemu sapa sahas Allah ing Allah taala hale maulur sapa Allah. Wa ayyudawima lan yen to nglanggengake sapa wong alal wudu ing atase wudu mastato aklawan utawa ing dalem sak mampune sapa sahas semampunya berusaha untuk melanggengkan wudu. Wa yukthira lan yen to ngekeh-ngekehake sapa sahas min zikrillahi saking eling Allah, zikir menyang Allah taala hale maulur sapa Allah. Wa tilawatil Qur'an lan maca Al-Qur'an fi jami'il awqati ing dalam sekabehane pira-pira wektu khususon ing dalam khususon kelawan khusus nggih awalan nahari ing dalam kawitan rina. Ini berarti nggih subuh, bar subuh, sadurunge subuh. Wa akhirahu lan ing dalam akhirari wa akhirahu lan ing dalam akhire rina, akhire nahar. Barasar, meh maghrib, bar maghrib niki teko bar maghrib teko isya niki diupayakan untuk tidak untuk aktivitas yang lain selain membaca Al-Qur'an. Wa ayyukthira lan yen to ngekeh-ngekehake sapa sahas min suratin nafilati saking salat sunah. Memperbanyak salat sunah. Cara sampean pengen ngentekne salat sunah ini kira-kira kesel dhewe. Rekor salat sunah niku dipegang oleh sinten? Putune Kanjeng Nabi niku. Cicitnya Kanjeng Nabi nggih. Jadi salat 24 jam niku 1000 rakaat. Ini pula yang memecahkan rekornya Nabi Musa. Jadi Nabi Musa pernah sesumbar kalau sholat yang paling ngakeh ya sholatku, dipamer nih kali Kanjeng Nabi. Ternyata umat Kanjeng Nabi juga ada yang melakukan hal yang sama dengan Nabi Musa, termasuk cicit Kanjeng Nabi piyambak. Mulai dari pagi sholat duha gitu. Lah, wong salat rawatib mawon niku nek is jejeg niku wis bagus sekali ya. Rawatib sing muakkad kali sing ghairu muakkad dilakoni mawon wis luar biasa lho. Qobla subuh 2 rakaat. Qobla zuhur 2 rakaat. Ba'da zuhur 2 rakaat. Sing muakkad niki. Nah, sing ora muakkad ya qobla zuhur tambah 2 rakaat, jadi 4 rakaat karo semua akad enggak wau. Ba'diyah 4 rakaat, sing 2 rakaat muakkad, sing 2 rakaat wir muakkad. Qobliyah asar 2 rakaat. Kemudian qobliyah maghrib wir muakkad, ba'diyah 2 rakaat muakkad. Qobliyah isya 2 rakaat, ba'diyah 2 rakaat. Terus ngobar isya niku wis enak salat, nah wis turu tahajud. Kemudian hajat, tasbih. Halah, arep nglakone akeh banget. Wal istighfar lan maca wal istighfar lan istighfar njaluk ngapura. Khususon kelawan khusus akhirul laili ing dalam akhire wengi.
Wa minas sholati lan saking maca sholawat ala nabi ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam khususun kelawan khusus yaumul jum'ati ing dalam dina Jumat wa lailatiha lan wengine Jumat membaca sholawat minimal ya sallallahu alaihi Muhammad niku minimal niku sallallahu alaihi Muhammad wa minad du'a ilan donga khususun kelawan khusus fil asfari ing dalam ramyang wa majami'il khair lan ing dalam pira-pira kumpulane kebagusan, misalnya membaca maulid, majelis ta'lim, saya keliru nih mungkin sarahnya khususan fil asfari ing dalam pira-pira lelungan ora ramyang lelungan iki ternyata niki sarahnya wa an Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam salasu da'awatin mustajabatun sarahnya la syakka fihinna da'watul madlumi wa da'watul musafiri wa da'watul walidi ala waladihi rawahu Tirmidzi. 3 doa yang mustajab, tidak ada keraguan. Yang pertama adalah doanya orang yang teraniaya. Hati-hati, kita berbuat zalim kemudian orang yang kita zalimi itu kok ndongaake elek lho niki wah di niku napa jenenge dikabulkan. Kalau pernah tahlit tapi tidak dijawab. Saat ini nek wong sing dianiaya itu kan mendoakan jelek kepada orang yang menganiaya itu kan mustajab ya. Saiki nek orang ndongaake elek tapi ndongaake apik kanggo awake dhewe. Misalnya nek wong apa jenenge ngenyek-ngenyek misalnya nyatune wong ora duwe miskin kismin awakmu kowe lho. Lah sing diomong kaya ngono lho. Ya Allah, moga-moga aku sugih, moga-moga aku sugih. Kan orang ndongake elek ning nggon wong sing aniaya iki. Ini iki apa juga termasuk salah satu da'awatin mustajabatun niku. Dereng wonten dijawab niku. Wa da'watul musafiri, dongane wong sing lelungan iki lho maksud niki sing dimaksud dalam iki wae. Jadi nek pas lunga-lunga ngaten niku lunga-lunga sing dalam ketaatan lho. Ora lunga-lunga sing ora jelas lho. Ini juga doa yang mustajab. Kemudian doanya orang tua kepada anaknya, terutama doanya bapak. Lho ibu pak, nah ibu niku nek ndongaake elek niku mustajab. Nek jare Mbah Yai ku lorian Mbah Yai Imam sering melingi nek wonten tiang sepuh sowan ngaten niku mesti dilingi ngaten, bapake kon akeh ndonga apik kanggo anake, ibune dikongkon tirakat. Jadi ibune sing kon tirakat, bapake ora usah tirakat ritek. Soale golek duit kan yo kesel kira-kira kan ngaten lho. Jadi nek bapake kon ndonga sing apik mawon, sing kon tirakat ibune. Jadi kalau dilihat dari banyak riwayat-riwayat kehidupan orang-orang hebat itu ternyata banyak yang ibune niku tirakatnya luar biasa. Mulai dari Imam Ghazali, kemudian sinten? Imam Syafi'i. Terus yang tokoh-tokoh ngaten niku kaya Pak Jokowi ngaten niku kan ibune niku poso Senin Kamis lho niku. Lho jajal. Tapi ya kita tidak perlu memaksa ibu dhewe kon tirakat. Bu ya tirakat, Bu poso Senin Kamis ndongane aku. Ya jangan paksa ngaten niku. Ya napa jenenge?
Ya ben enek sing ngomongi wong liya ngaten lho, sampane rasah ngono. Wa ing dasyiddatil karbilan ing dalem nalikane bangete susah. Di sarahnya juga bisa kamu lihat itu dasar-dasarnya loh. Jadi Mbah Hasbullah niku ora asal nulis tapi enek dasare hadis ngaten niku lho. Wa minasiyami lan poso khususan kelawan khusus bil ayami ing dalam pira-pira dina al fadilati kang utama kal asyuril haram kaya pira-pira wulan haram. Wulan haram niku Zulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab. Suruh banyak berpuasa. Wa yauma Asyura lan ing dalam dina kaping 10. Asyura niku ya 10 Muharram nggih. Wa asyru Dzulhijjah lan sepuluh dina wulan Dzulhijjah. Niki nggih selain tanggal 10 nggih. Tanggal 10 kan pas riyaya kan malah haram. Niki lebih-lebih kan tanggal 8 Tarwiyah, kemudian tanggal 9 Arafah. Nggih. Niku. Kemudian juga 10 hari bulan Muharram, 10 hari bulan Rajab, 10 hari bulan Syaban. Wal isnain nan dina Senin, wal khamis nan dina Kamis, Senin Kamis. Wa ayyaz'alalan seyukyone apa ayat ja'ala yen ton dadekake sapa wong al khaufa ing wedi minallahi saking Allah taala halim mahulur sapa Allah nasba ainihi ing dadi tentreme mripate sahas alat dawa mengatase langgeng takut khawatir kepada Allah itu harus menjadi ya istilahnya itu ya prinsip itu. Fa innahu mangkastune khauf iku sababun dadi sebab ditahsili kulli khairin maring ngasilake saben-saben kebagusan. Wal bu'ti lan ngedoh angkulisu ing saking saben-saben perkara ala. Cekukne kok terlambat tapi kowe. Wayahe subuh lho. Nek wedi karo Gusti Allah niku kan pancen nyemari taat kepada Allah, kan ya ngono. Awake dhewe maksiat kan krana ora wedi. Nggih ta? Awake dhewe maksiat niku lho, kan krana ora wedi. Wala yai asulan ora putus asa sapa wong min rahmatillah saking rahmati Allah. Fa innal ya'sa krana setuhune putus asa iku minal kabairi saking pira-pira setengah saking pira-pira dosa gedhi. Menawa sampai bunuh diri ngono ya naudzubillah min. Gara-gara diputus pacar ya bunuh diri. Kaya ora enek wong wedok liya to. Ya gara-gara cinta ditolak ngono. Cinta ditolak ya aja dukun lah. Kiai bertindak ngono. Tingkat bunuh diri sing paling tinggi niku di dunia niku Korea Selatan. Jadi di Korea Selatan itu tiap 1 jam niku konon ada berapa ratus orang yang bunuh diri.
dan kebanyakan juga usia-usia produktif. Maka itu menjadi salah satu perhatian pemerintah Korea. Ini ada yang tidak bagus ini kan ngono. Nah, usia-usia produktif podo bunuh dirinya apa. Nah, kalau kita runut dari persoalan itu sebetulnya kan kalau menurut kita itu persoalannya kan pada iman kan ngono. Kembali kepada agama niku. Dan nyatanya memang Korea Selatan itu kan rodok mampu ateisnya Korea niku. Sebab cedek karo Korea Utara, cedek karo Cina. Meskipun di sana juga Kristen ya berkembang juga. Wa ayyatu balan yen taubat sapa wong sapa sahas taubatan kelawan taubat sahihatan kang bener. Kulama waqa'a ing dalam kapan-kapan tumiba sapa wong kulama waqa'a ing dalam kapan-kapan tumiba minhu saking sahas sapa zambun dosa. Fa innahu krana setuhune Allah ta'ala halimuru sapa Allah iku yuhibbu demen sapa Allah at-tawwabina ing pira-pira wong kang padha gelem taubat. Wa ayyulazimalan yen tong langgengi utawa netepi sapa wong takwa Allah ing takwa menyang Allah ta'ala halimur sapa Allah bi jami'i ahwalihi ing dalam sekabehane pira-pira tingkahe sahas az-zahirati kang pertelo wal batinati lan kang ora pertelo zahir dan batin. Fa innallaha kana setuhune Allah iku yuhibbu demen sapa Allah al-muttaqina ing pira-pira wong kang padha takwa. Takwa ini harus menjadi tolak ukur kita. Sebab dalam Al-Qur'an juga disebutkan inna akramakum indallahi atqakum. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum wala ila amwalikum walaki yanzuru ila qulubikum. Allah tidak melihat bentukmu gagah, ganteng, putih, juga tidak melihat apa? Amwalikum, hartamu. Walaki yang dulu ila qulubikum, tetapi yang Allah lihat adalah hati-hatimu. Nah, hati itu nanti kan hubungannya kali takwa nih. Inna akramakum indallahi atqakum, sesungguhnya yang paling mulia di sisi Allah niku takwa. Bukan orang yang berharta. Wong niku biasanya diuji niku malah bisa dekat dengan Allah itu ketika diuji dengan kefakiran. Orang duwe bondo. Tetapi ketika dia diuji dengan kekayaan biasanya niku malah jauh dari Allah. Jajan sampean tingali niku. Wong nek melarat sing sregep ngibadah ning masjid, menghadiri majelis-majelis taklim, jantika mantap, nggih, zikir-zikir ngaten nggih. Kebanyakan wong padha ora duwe duit. Nggih. Ya senajan ya tujuannya biar rezekine oke dan sebagainya kan ngaten. Jarang wong sugih-sugih ini kan jarang jajal sampean polling ngono lho, wong sing padha melek-melek kaya ngono kan. Artinya ketika kita diuji dengan kefakiran harta, kemiskinan itu biasanya malah bisa dekat dengan Allah. Tapi ketika kita diuji dengan kekayaan, jajal. Orang-orang kaya yang di sekitar kita itu kira-kira jajal gila. Sregep ngaji Al-Qur'an. Malah mbuh. Tapi kita juga jangan kemudian iri karo wong sing padha sugih iku. Lah iki ora tau salat lho. Saben dina mabuk-mabukan kok panggah sugih. Malah saya sugih piye wis jajal Gusti Allah. Lah malah arep nyalek Gusti Allah. Loh, pertama kita harus ingat bahwa rahmannya Allah itu berlaku tidak hanya untuk orang-orang mukmin, tidak hanya untuk orang-orang yang
beriman. Rahmannya Allah loh, rahmannya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Itu yang kedua, itu yang pertama. Yang kedua, apa kita nggak merasa bersyukur diparingi ora kaya ndekne kuwi lho. Jadi harus kita kembalikan, kita harus bersyukur meskipun kita nggak berharta, tetapi awake dhewe niku isih sregep ngaji, isih sregep sholat, isih sregep melakukan kebaikan dan sebagainya. Meskipun secara finansial kita itu kalah dengan mereka. Toh wong nek sugih niku kan hisabnya itu kan lebih lama daripada wong melarat. Pokoknya kanggo ngedem-ngedem yang ngono kuwi lho. Wong sugih kuwi lho, hisabnya lebih lama daripada orang melarat. Wong ora duwe apa-apa dihisab cepet. Sok-sok malah ora dihisab. Ora dadak dihitung-hitung karo malaikat. Kan duwe apa? Duwe iki. Wah. Nek wong sugih kan, inventarisnya banyak sekali, mulai dari tanah, gedung, kendaraan dan sebagainya. Nah nek wong ora duwe apa-apa jajal. Ya niku omah niku tok gedhek niku tok. Sepeda motor mboten kagungan. Mobil pemalih. Klambi nggih seminggu kangge gonta-ganti wonten lah. Ya ora suwi kan niku mangke hisabe. Ini wong sugih jajal. Nggih. Waduh ya suwi ora karuan lho niku. Wa ayyubaida lan yen to ngedohi sapa sa'an adziyatil khalqi saking miloro makhluk. Menjauhi menyakiti makhluk. Baik dengan ucapan, perbuatan, wa anitasabbubi lan saking gawe sebab fiha ing dalam adziyatil khalqi bigori hakin kelawan tanpa hak. Wa ayyuhli solan yento ikhlas sapa wa ayyuhli so lan yento ngikhlasake sapa wong nafsahu ing awak dhewe ne wong mastato kelawan sak mampune sahas min hukukillahi saking pira-pira hak Allah taala halim rasulullah kaya zakat, bayar kafarat gitu. Wa hukukil halqilan pira-pira hak makhluk. Ibadah itu kan ada yang berkaitan dengan haknya Allah dan ada yang berkaitan dengan haknya makhluk. Zakat niku berkaitan dengan haknya makhluk juga, karena sebagian dari harta kita ini memang ada sebagian harta mereka. Qabla khurujihi ing dalam sadurunge metune nafsahu minat dunya saking dunya, lha malah medeni nggih sadurunge mati. Nek awake dhewe isih wedi mati iki berarti ya isih piye ya isih gumantung karo donya isian iki. Soale hari-hari ini kakek wong sing padha ninggal dadak lho. Termasuk wingi niku The Lord Godfather of Broken Heart, Didi Kempot niku kira-kira maune emang wong Kristen lho, kira-kira niku jenengan Dionysius Prasetyo. Wong NU nggih sangat-sangat berkabung, sangat-sangat merasa kehilangan sebab Didi Kempot niku ndamel lagu loro niku lho kanggo wong NU ya dilakukan pisan karo dene. Salah satunya kan Islam Nusantara niku. NU kalau NU karo Islam Nusantara napa carane? Wajib download niku wong NU niku wayahe.
tadi saya baca profilnya ya luar biasa, nggih lucu redan. Jadi wong hebat duitnya akeh, saya dadi wong sugih ngaten niku HP-ne HP jadul ora iso WA. WA niku lho ora iso. Jadi HP niku HP biasa mek kanggo SMS karo telepon niku. Sudah sempat mengumrohkan ibunya, sudah ada rencana mau umroh di Kempot nih. Guru spiritualnya Gus Karim nih, Mbah Yai Karim. Mbah Yai Karim itu juga yang jadi guru spiritualnya Pak Jokowi. Sing melok umroh karo Pak Jokowi dan bisa masuk ke makomnya Kanjeng Nabi niku atas izin dari pemerintah Saudi Arabia niku Mbah Yai Karim niku. Solo. Walau bil musamahati lan senajan kelawan den ngapura min ahliya saking pira min ahliya saking ahline hukukul khalqin niku. Dosa awake dhewe niki kira-kira nek dosa karo Gusti Allah niku gampang di ngapura ketika kita sering istighfar njaluk ngapura ngono kira-kira sing angel niki nek duwe hak karaan makhluk niku sing berat. Tidak hanya hak harta loh, termasuk hak kita menyakiti ngono ki berarti kan dia harus ngapura lho sing berat ning ngono piye carane. Pone wong kelewat meninggal, maka kita diajarkan doa yang sering kita baca ketika barsat niku. Astaghfirullahaladzim li wali walidayya wali nah hukuki wali ashabil hukuki gitu. Niku kan ya karepe kan kanggo mengurangi dosa kita kepada orang-orang yang mereka punya hak kepada kita, baik hak harta maupun hak apa njaluk ngaprone awake dhewe niku. Wal yusi lan becik wasiato sapa sahas bidzarika kelawan mengkono-mengkono niku wau raddul madzalim wa adatil huquq. Bidzarika kelawan mengkono-mengkono balekne nolak penganiayaan karo mengembalikan hak idza lam yatamakan ing dalam nalikane ora kongang sapa sahas min husaking dzalik fi hayatihi ing dalam uripe sahas. Wal yakunan becik ana sapa sahas iku harison wong kang amrih ngreksa, orang yang berambisi, bersemangat alal bukti ngatasi ngedohi an ma'asillahi saking biro-biro maksiat menyang Allah Ta'ala halim maulur sapa Allah kal kidbi kaya goroh wa syahadati zur lan saksi goroh wal aiman lan pira-pira sumpah al fajirah kang lacut wal haudilan mancing gunem fi a'radhin nasi ing dalam pira-pira kawirangane menungso, harga diri maksudnya, kelewat ngomongi yang bisa merendahkan harga diri orang banyak. Wal ifsadilan ngrusak fima ing dalam perkara bainahum kang tetep ing dalam antarane anas atau al-khalqu wal hasadulan hasad wa ghurdzalika lan liyane mengkono-mengkono. Oh nika
kasyabai minat ta'am. Iki kon ngedoi niki. Diusahakan nek pas buka niku aja oke-oke. Tapi nek sahur oke ora apa-apa. Tujuannya untuk ben kuat. Wal yuwazib lan becik nglanggengake sapa sahas ala taati maulahu ing atase ngabekti pangerane sahas. Wa yusgilalan yenta nungkolake menyibukkan diri sapa sahas biha kelawan taatillah auqatahu ing pira-pira wektune sahas muddata hayatihi ing dalem mangsa uripe sahas. Iki sing angel ya awake dhewe ngene iki lho. Nek saged ya tangi turu ngono niate ya Allah, sepanjang dina niki muga-muga aku bisa ngibadah. Sepanjang dina niki muga-muga aku bisa ngibadah, aja sampai kliwat orang ibadah. Bagi orang yang berilmu itu semuanya bisa jadi ibadah. Jadi kita harus meluaskan arti ibadah itu seluas-luasnya, tidak hanya kegiatan ritual-ritual agama kaya sholat ngaten niku tok. Saya nek diartikan bahwa taat ibadah niku mek sholat tok ya engko cupet engko. Wong Islam ya ora maju-maju ngene. Banggane masjid ae. Iki wong Islam mek dadi konsumen. Sepeda motor sing gawe ngono awake nganggo karo ngangsur. Mobil sing gawe ngono wong Islam nganggo tinggal ngangsur. Nang golek duit kate ngendi jal dadi buruh. Ora sing dadi pengusaha. Lah iki sing mare kan ngono kuwi. Jal. Maka gawe mobil sing dadi pekerjaan ning ngono kae, gawe sepeda motor sing pinter kaya ngono kuwi ya bisa dadi ibadah juga. Jadi harus diartikan luas ngono kuwi lho. Ulama-ulama dulu niku keren-keren loh. Jadi padha napa maca Al-Qur'an niku ora lali tapi ya menciptakan sesuatu kaya ngono kuwi lho. Fasa ayatiyahul mautu, fasa mongko menawa-menawa apa ayatiya yen to nekani hu ing sahas apa al mautu mati, wa huwa hale utawi sahas iku ala halatin ing atase tingkah mardiyatin kang den ridhoni Allah. Falakiya mongko fayal apa falakian ini fayalqa lakia yalqa fayalqa mongko tetemu sapa sahas Allah yang Allah taala hale mahdhur sapa Allah wa huwa hale utawi Allah iku radin zat kang ridho anhu maring sahas. Jadi ketika kita berusaha untuk memanfaatkan semua waktu kita untuk taat kepada Allah, takwa kepada Allah, maka mudah-mudahan ketika mati, pada saatnya mati, kita dalam keadaan diridhai oleh Allah dan bertemu dengan Allah, Allah ridha kepada kita. Irji ila rabbiki radiyatan mardiyah fathuli fi ibadi fathuli jannatin. Nas'alu nyuwun sapa kita Allah hu ing Allah subhanahu kelawan maha sucine Allah wa ta'ala lan halimur sapa Allah wa natawassalu lan gawe lantaran sapa kita ilahi maring Allah bijahi kelawan pangkate akrami khalqihi ya mulia-mulyane makhluke Allah alaihi ing atase alaihi ai ing dahu ing alaihi ing dalam sandinge Allah. Maksudnya nggih Kanjeng Nabi Muhammad ayu amilana ing yen to ngamal sapa kita biridho kelawan ridhane Allah
anna maring kita fid dunya ing dalam dunya wal akhirat lan ing dalam akhirat. Khususun kelawan khusus ing qabdi arwahina ing dalam nalikane kejabute pira-pira ruhe kita, nyawane kita. Wa fi kuburina lan ing dalam pira-pira kubur kita. Wa yamal fazailan ing dalam dinane ngaget al akbar kang gedhe. Ma'a usulina, dan ini berarti termasuk mendoakan orang tua. Ma'a usulina sertane pira-pira wong tua kita, bapak, ibu, mbah, nenek, buyut, seterusnya. Wa furu'ina lan pira-pira anak kita, cabang kita niku berarti kan ya anak-anak kita. Wa hawashina lan pira-pira pinggir kita, berarti saudara niki maksudnya, saudara-saudari. Wa asyakhina lan pira-pira guru kita. Wa ahabbatina lan pira-pira kinasih kita yang kita cintai. Wal muslimin lan pira-pira wong Islam al ahya rupane pira-pira kang urip minhum saking al muslimin wal mayyitin lan pira-pira kang mati. Subhanaka kelawan maha suci ne panjenengan. Allahumma do Allah wa bihamdika lan kelawan muji panjenengan asyhadu laksane supaya sun anda ilaha illa anta ing setuhune ora ana pangeran kang hak dan sembah kejaba panjenengan. Astaghfiruka nyuwun ngapura sapa ingsun kang panjenengan wa atubulan tobat sapa ingsun ilaika marang panjenengan. Walhamdulillah utawi sakabehane puji kulillahi tetep kagungane Allah Rabbil alamin kang ngarani alam kabeh. Hamdan kelawan muji, hamdan kelawan pujian utawa muji yuwafi kang nuhoni apa hamdan ni'amahu ing pira-pira nikmate Allah wa yukafilan madani apa hamdun mazidahu ing tambahane kok ni'am nggih bali ni'am itu kan jamak. Wa yukafi ulan kang madani mazidahu ing tambahane ni'amahu. Ini kan jamak niki. Ya Rabbana tu pangeran kita. Laka iku tep kedhe panjenengan alhamdulillah sakabehane puji. Kama yang bagi kaya oleh seyugiya apa alhamdu li jalali wajhika maring agunge zate panjenengan wa azimi sultani kalan agunge kekuasaane panjenengan. Allahumma do Allah sholli muga-muga paring rahmat ta'zim wa sallim lan salam wa barik lan barokah ada sayyidina ing atas bendera kita Muhammadin rupane kanjeng Nabi Muhammad abdika yo kaulane panjenengan wa nabiyika lan nabine panjenengan wa rasulika lan utusane panjenengan an-nabi ya nabi al-ummi kang umi wa ari sayyidina lan ing atase keluargane bendera nikita Muhammad dan rupane kanjeng Nabi Muhammad wa ashabi lan pira-pira sahabat kanjeng Nabi Muhammad wa azwaji lan pira-pira garwane kanjeng Nabi Muhammad wa dzurriyyatihi lan pira-pira keturunane kanjeng Nabi Muhammad wa ali baitihi lan ahli baite kanjeng Nabi Muhammad kama sallaita kaya oleh paring rahmat ta'zim sapa panjenengan wa sallamta lan paring salam sapa panjenengan wa barakta lan paring barokah sapa panjenengan ala sayyidina ing atase bendera kita Ibrahim rupane kanjeng Nabi Ibrahim wa ari sayyidina Ibrahim lan ing atase keluargane bendarane panjenengan Ibrahim fil alamin ing dalam alam kabeh innaka astane panjenengan iku hamidun zat kang maha pinuji majidun tur zat kang maha agung. Kan itu tumbas buku. Kalau mau pinjam silakan, tapi saya belum rampung, kurang sedikit. Ya lewat apa niku? Lewat jual beli online ngaten niku. Judulnya Jejaring Ulama Diponegoro. Nggih niku saran kritis. Dulu ketika saya masih SD napa SMP nggih. Ketika ada pelajaran perang Diponegoro niku kula jane isih iskal, isih tasih penasaran.
Mosok perang Diponegoro itu hanya di latar belakangi oleh persoalan yang menurut saya terlalu kecil, yaitu tanahnya Pangeran Diponegoro dipatoki karoan Belanda. Arab dinggo kanggo dalan. Mosok gara-gara ngono kok enek perang Jawa. Padahal perangnya itu berlangsung lama, mulai 1825 sampai 1830 itu kan sekitar 5 tahun. Mosok toh. Nah, akhirnya agak terjawab dengan buku itu. Tidak hanya persoalan itu, tapi jauh dari itu. Karena yang dipatok niku tidak hanya tanah, tetapi juga makam leluhur. Nah, ini kan memang luar biasa. Maka itu kaitannya kan karo keyakinan juga. Makam leluhur kok dienggo kanggo dalan terus tanpa izin, tanpa ada ngaling-ngaling kan ngaten. Nah, akhirnya sampai bisa mengompakkan niku. Jadi perang Diponegoro yang 5 tahun itu sampai membangkrutkan pemerintah Hindia Belanda, pemerintah Belanda ini. 5 tahun, bayangkan, kan luar biasa. Nah, hebatnya Pangeran Diponegoro itu kan perang Jawa itu memobilisasi para kesatria dan para santri, sehingga ketika Pangeran Diponegoro dan Kiai Mojo niku tertangkap kemudian diasingkan ke Sulawesi, di Ambon niku jaringannya kan masih berlanjut, sehingga ternyata mulai dari Jawa Barat niku nggih sampai Kiai Mukhtar Safaat Banyuwangi niku ternyata masih ada kaitannya dengan perang Diponegoro niki. Hebatnya niku lho. Trenggalek niki nggih pondok-pondok sing gede-gede niku ternyata masih ada kaitannya dengan perang Diponegoro. Pondok Gondang niku, Pondok Kamulan, terus sampai tekan mriko Banyuwangi mriko lho. Kiai Mukhtar Safaat. Buku niki sebetulnya belum detail mengungkap tentang perang Diponegoro, tetapi paling tidak bisa membuka cakrawala kita. Sing nulis Gus, putrane Kiai mriko Kajen. Ngarep nyileh kapan-kapan tak silih nih. Para penggemar buku niku, kula niku berusaha setiap bulan itu beli buku. Iki sing pengen tak tambas nek malih niku tentang jaringan ulama-ulama Jawa Indonesia yang di tanah Haromen niku. Dulu sudah pernah beli sing didamel oleh Azumati Azron niku. Sebagai penutup, saya ingin mengingatkan kalian bahwa saelek-elek awake dhewe niku nek saged ya niku ada kutipan saya banget. Pertama, bisa dadi wong alim. Kun aliman. Dadi wong alim. Tapi nek ora iso dadi wong alim, kun muta'alliman. Kun aliman au muta'alliman. Wong sing belajar. Nek ora iso dadi wong sing belajar, au mustami'an, krungokne ilmu, cipeng, ngaji kuping. Nah, sakniki ne ora ngaji kuping jane nggih. Ana YouTube niku ya akeh ngaten niku. Tinggal pilih. Meneh sakniki. Niki berkah corona niki nggih, berkah corona. Pengajian model seperti saya ini, ya Allah Gusti, oke ora karuan. Saestu. Lirboyo niku pirang channel niku wonten. Kemudian di pondok lain Langitan. Kemudian di pondok Pudi Wakan teman, Mbah Yai Marzuki Mustamar juga iya. Terus di pondok mereka Rembang, Mbah Yai Mustafa Bisi juga. Loh, akeh banget. Ini berkahnya corona itu akhirnya wong NU niku terutama kaum santri niku akhirnya ya melakukan inovasi kreativitas belajar jarak jauh dalam bentuk live streaming atau ngaten iki. Pengajian-pengajian seperti ini tinggal milih. Tetapi kadang juga ada yang dengan kita kan kadang ada
ada pendapat-pendapat yang nyeleneh. Ini pendapat nyeleneh itu akhirnya kan yo terbuka juga. Termasuk pendapat nyeleneh tapi aja dilakoni loh ya, aja dilakoni loh, dilakoni. Itu kan ada sholawat ada pendapat yang mengatakan bahwa sholat raweh niku jane ya wis hasil meskipun hanya 2 rakaat setelah isya. Jadi sholat raweh niku ora usah akeh-akeh. Kok 2 rakaat ki wis disebut raweh kok. Itu termasuk pendapat nyeleneh lho. Tapi aja mau nglakoni lho. Wah, aku tak kuya ya. Lah. Ya jangan lho. Nggih. Kun aliman au muta'aliman au mustami'an atau paling tidak yang terakhir niki lho. Au muhibban. Demen. Wala takun khamisan. Niku kan papat totok. Jangan sampai kamu milih sing nomor 5. Sing nomor 5 kuwi napa? Ya ora aliman, ora alim, ya ora gelem belajar, ya ora gelem ngrungokne, ya ora seneng pisan, malah ngelek-ngelek. Nauzubillah min dzalik. Dan ini berlaku terus. Tidak cuma ketika kalian ada di pondok, terus panjang hidup. Kalau ya napa ngaji kaya sampean kaya ngene iki live streaming tapi ya arep melok ngaji ning Lirboyo ngono ae. Rene wektune. Ya nek corona pisan kaya ngene iki. Kula ya ngaji. Malah nek sing ngomong ganjaran muta'aliman itu lebih besar daripada sing aliman. Jadi posisinya harus selalu jadi muta'aliman. Wong sing selalu belajar. Itu yang pertama. Yang kedua, kamakal igtanim khamsan qabla khamsin. Syababaka qabla haramika. Gunakan waktu mudamu sebelum masa tuamu. Walah nek wis tuwa wis kaya sampean iki kan kesempatan untuk belajar. Saya ngapalne Al-Qur'an, ayo digenjot ngapalne Al-Qur'an. Jane diimbangi karo ngapalne takrib jane. Takrib itu nek biyen-biyen dihafalne lho. Bagus niku. Jadi imbang nih antara Al-Qur'an karo fikih niku. Jadi gunakan kesempatan untuk belajar. Soalnya besok nek wis tuwek niku lho. Harame kan wis tuwek pikun aduh wis. Ora usah ngenteni tuwek. Nek wis duwe bojo ngono iki kira-kira ya wis ora. Nggih to? Hayataka qabla mautika. Hidupmu sebelum matimu. Hinaka qabla fakrika. Kayamu sebelum fakir. Wis diangka sing arep wong tua. Insyaallah bocah nek mondok niku kok wong tua niku berkah uripe. Termasuk rezeki niku nggih berkah insyaallah. Faragoka qabla syuglika. Lah niki masa longgar kan sik longgar awakmu nggih. Belum punya istri, belum punya anak. Kok wis kadung kaya aku ki lho aduh ya arep sinau ngono kuwi. Ora ngomong anak kuwi ya wajib juga ngomong anak niku piye jajal. Jadi ya akhirnya agak terbatasi kan ngaten niku. Lah nek wis duwe keluarga kaya ngene iki berarti kan harus pinter-pinter menyiasati. Ngomong anak kuwi juga ngibadah kan gitu kan. Ngedusi anak juga ngibadah kan gitu. Lah sebelum itu kamu terjadi pada kamu gitu loh. Maka harus kamu gunakan kesempatan ini. Malam-malam sekitar 5 tahun, katakanlah 5 sampai 10 tahun itu digunakan kesempatan sebaik-baiknya untuk hal-hal yang positif ini. Masih papat ya, ini sih tak pernah menawalnya nih sih tak. Sababaka qabla haramika, kemudian hayataka qabla mautika, hinaka qabla fakrika, faragaka qabla subrika, sihatika qabla sakamik. Sehatmu sebelum sakit. Kadung sakit
apalagi kronis menaun, waduh. Okay. Jadi itu dieling-eling nih, dua paling enggak. Saya belum ngecek nih, dua nih apa hadis atau bukan nih. Yang pertama nih kawal, kun aliman, au muta'aliman, au muhibban, au mustami'an, au muhibban, wala takun khamisan. Yang kedua nih kawal, ihtanim khamsan qabla khamsin, syababaka qabla haramika, hayataka qabla mautika, hinaka qabla fakrika, faragaka qabla suhlika, sihatika qabla sakamik. Wallahu alam, kurang lebihnya mohon maaf. Nek wonten makna sing kurang napa sing keliru nggih monggo dibetulkan. Asli ini sing paling sae niku besok itu yang harus kita sering lakukan adalah model sorogan. Kalau kita ingat sejarah biyen niku semuanya pakai sorogan. Ketika Imam Syafi'i belajar kepada Imam Malik niku sorogan. Bahkan Imam Syafi'i niku sudah mempersiapkan dengan menghafalkan kitab hadis pertama yang dibuat oleh ulama, yaitu kitab Al-Muwatta. Kitab Muwatta niku sing ngarang Imam Malik, yang berisi banyak hadis pokoknya. Imam Syafi'i niku sadurunge belajar kepada Imam Malik, kitab Muwatta karangannya Imam Malik itu dipelajari dulu. Tidak hanya dipelajari, dihafalkan. Bangga luar biasa. Baru kemudian berguru kepada Imam Malik dalam kondisi wis kitab Muwatta niku wis dikuasai, disorok nih, dibaca plus. Ya ora usah dibayangin ngono terus dimaknani, ya ora ngono. Arab ya ora dimaknani iki, diwaca. Nek macane bener niku berarti kan tarkib wis bener. U A I kan ngoten nggih to. Nah niki jane sorokan ini harus dianu nih besok. Harus sering kita lakukan. Sehingga nanti kelihatan iki sinau ora, iki pinter, iki setengah, iki kurangan ngono. Nek kaya ngene iki nggih wis apik jane ngaji ngaten niku. Sok-sok kan ditumpuk bar ngono sing kurang maknane ya ora dilengkapi. Ditumpuk tok ngono kowe. Tekan ngomah ra dikapak-kapak nek kita pengen numpuk. Ayo jajal nggih mboten niku. Nggih. Lah ya makanya ini harus diintrospeksi ini. Nggih. Kalau saya pengen ngoleksi kitab-kitab mazhab Syafi'i ini durung kesampaian iki. Karena kayak kita pelajari ternyata belum furuknya sing jelas adik mazhab Syafi'i. Jadi mulai Imam Syafi'i, muridnya, kemudian muridnya sampai awake dhewe niku durung tekan kitab-kitab pokoknya mazhab Syafi'i niku dereng niku. Maka berarti belajar ilmu agama itu kelihatannya harus tetap kita lakukan sampai besok. Senajan awake dhewe niku sudah berkeluarga, sibuk dengan pekerjaan, bahkan wis tuwek, wis nganggo kaca mripat, wis tunak-tunak apa enggak belajar. Umpama mati dalam keadaan belajar kan luar biasa. Ya toh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.